tebe-tebe cek mboten sia-siake. Niki Islam sekujur tubuh niku wau ingkang kula sampaiaken nggih niku kudu dilampahi. Lah napa Islam sekujur tubuh sing gare cepet Mas Irul? Nggih menungso niku anjene nggih kepingin enak-enak to. Islam sekujur tubuh sing gare cepet niku napa panjenengan kok kula suruh kula kengken masih kula ceramah ngeten masih kula nyampein hake Allah sampean nedha-nedha niki. Napa artine? Yen niki sing saged Islam sekujur tubuh cepet lekat di dalam diri panjenengan lek nedha nggih ngoten. Satu wa bismillahirrahmanirrahim. Kan saged mboten enten suarane. Nggih. Lah niki sing gare lekat di dalam diri Islam sekujur tubuh panjenengan diakoni sebagai umat Kanjeng Nabi nggih melalui perilaku panjenengan sehari-hari. Sampai nedha ngono. Wah iku nglama ana wong ceramah. Ya untung duduk kiai nggih. Pemimpin agama iku mangan-mangan jamaahe. Krana mboten umum. Panjenengan pun kula wedeni singen-singen sing singen. Lek ana wong nyampeno hake Allah, lek ana wong ceramah iki mangan ana ngarepe, gak ilo, gak barokah, gak manfaat. Nggih. Oh niki kepireng nika napa malih ngaos-ngaos campur lanang wedok. Wong niki estri kalih jaler nggih sak derekan, sak anak, sak bapak, sak ibu, sak bojo. Wayahe kaya wong alim kula niki. Ngilokno ceramah. Dilokaken. Iku ngaji lanang wedok dadi siji. Ngoten nggih. Tapi kula lek angsal cairan pencalonan DPR, pencalonan pejabat asal yatra ten Patagon kula. Lah napa? Ten Patagon papane napa? Nggih papane nika atos-atos mongko lek ngaji panjenengan sampean tingali temenan. Sing nyampekno iki mung krana donya apa mung krana jabatan? Apa mung krana nika mongko ten Allah disanjangaken disyariatken hartah tahtah wanita. Nah niku nggih. Alhamdulillah panjenengan ten mriki beto-beto kedoan kiambek nggih niki mangke manfaat kanggonipun mbah buyute panjenengan sing enten ahli-ahli kubur menika. Ora usah diniati napa-napa sampeyan salap mawon. Niku mangke Allah ingkang ngatur kiambek. Barokah damel ahli kubur niku pun jelas karena panjenengan sekecil ini pun gadai Islam sekujur tubuh keikhlasan. Nah niku nggih, ikhlas sampean salap. Tapi wingen-wingenane sampean kula kengken. Penceramahe ayo bayar penceramahe urunan. Nah niku sampean gawe jamaah, gawe jamuan, nggawa 5 kotak. Nggawa 10 kotak, tak peksa sampean niku, sampean grendel. Aku gak duwe kula nang omah. Aku gak duwe ngene di kongkon, tapi tetep sampean bayar, nggih sia-sia kabeh. Percuma panjenengan. Akhirnya bertahun-tahun sampai saniki ngaos gak ono manfaate. Nggih. Mboten manfaat blas, tapi nggih dilakoni ae krana mboten semerap ilmune. Lek pun semerap ilmune ngene sampean lampai mau sampean ten mriku mawon nggih. Nggih salah panjenengan kiambek. Lek pun semerap ilmune wis ero wis ngoten menika kok dilakoni ae. Nggih. Lah niki artipun Islam sekujur tubuhipun panjenengan cepat lekat di dalam diri mangke panjenengan saged ngrasakaken kiambek dalam keibadahipun panjenengan datang Allah saged ngrasakaken huruf mim yang di dalam diri niku maka aktif dadose panjenengan kados ngadep datang Allah ngeten jam 5 niku wau enten huruf mim yang di dalam diri niki mau kaya diuter sampean. Ha niku kados diuter. Ha niki lek panjenengan sak bener-benere
berpegangan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampean lampahi niku mangke sampean eco-eco niku salat sampean zikir napa mawon mangke terasa di dalam diri ada huruf mim Muhammad. Di mana letaknya? Nggih panjenengan mangke semerap, kula mboten maringi semerap. Mangke panjenengan diparingi semerap dhewe. Maka lek proses malih munggah malih panjenengan mangke bersolawat nggih kados ngoten niku wau panjenengan diketingali diri sampean iki bahwa diri sampean ini adalah suratul Al-Fatihah. Nah niku nggih. Mangka lek panjenengan ngoten malih diparingi malih sampean enak-enak salat Allah bismillahirrahmanirrahim. Keluar dari dalam diri ayat inna sholati wa nusuki mamakia ya mama mati muter ten awak sampean masih sampean ayat niki mboten tau didamel niki lek ecoe nggih napa ingkang panjenengan lampahi sak benere mboten ngelmu tapi melalui Kanjeng Nabi mangke diparing semeraten Allah. Lebete panjenengan niki sinten, awak niki sinten, pun kula jelasaken iki sesungguhnya panjenengan adalah Al-Qur'an. Namun kebaikan Al-Qur'an ini yang untuk diucapkan yang lebih afdol, yang lebih pantas untuk dijuluki Al-Qur'an berjalan nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku lan parah kekasihnya Allah termasuk wali-wali Allah wahdatul wujud walinipun hake Allah. Ini ki nglampahi niki wau, gak usah dadi wali wis panjenengan pun wali kok, walaupun wali murid. Tapi mangke panjenengan diparingi Allah kiyambak predikat niku. Predikat wali yuwa niku sangat sanes menungso sing maringi, nggih Allah kiyambak. Nggih, pun jelas nggih panjenengan saged dadi kekasihne Allah melalui makanan dan melalui kehidupan sehari-hari. Dadose panjenengan iki nedha-nedha ten mriki nggih sampe selawat iku wau datuwa bismillahirrahmanirrahim. Mangke dirubah kiambak dhateng Allah panjenengan ditambahi wirid-wirid ingkang sing umum. Bongkar mawon sedanten nggih. Datuwa bismillahirrahmanirrahim. Datuwa bismillahirrahmanirrahim, datuwa syahadat, datuwa istighfar, datuwa bertasbih, datuwa sholawat. Sholawat. Damel niki wis. Meniki tok niki. Lek atas kepin sakti kepin ngalano wong-wong sing sihir-sihir niku cukup niki. Tapi panjenengan nglampahi niki pun rumangsa. Karena ada yang ilmu niku ten Allah, ada yang tertulis, tersirat dan tersurat. Nah, panjenengan lek ngalami mangke senajan enten sing ganggu pasti sampai diuji tiyang sing jahil-jahil, tiyang sing ilmu disantet cara kasar. Makan sian tapi mboten sakit. Termasuk diceritakan oleh Rasulullah pun kena sihir. Nggih neplek tapi mboten sakit. Nggih termasuk panjenengan lek sampai wis mendarah daging Islam sekujur tubuh nemplek tok. Loro gian karena kita menungso mongko niku ajaran gak oleh sombong. Tapi dalam jangka berapa menit sholawati mawon saged dadi asap, saged ical kiyambak. Mung krasane panas ambek gatel. Nah niku nggih, niku lek ilmu sihir. Tapi lek sampean ngamalaken mboten enten khodame, mboten enten napa-napane niku langsung kehendak Allah, mongko urusanipun Allah. Panjenengan lek nglampahi ayat-ayat sing kula ucapaken niku wau senajan ilm sampean terjaga. Nggih, dijaga oleh Allah, tapi panjenengan lek nglampahi wirid-wirid niku wau enten khodame. Khodame nggih butuh mangan, nggih butuh tilem diserang ten tiyang malik panjenengan. Ecoan pundi nggih tergantung panjenengan kiyambak ingkang milih. Ingkang milih kiyambak ajaran pundi ingkang sing sae sampai nggih lampahi, termasuk Islam secepat mungkin sampai nedha-nedha niki sampean damel sholawatan nggih niku wau. Nggih pun jelas nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.